selamat datang Cak Komet dan Cak Yono. Nggih. Nggih, sugeng dalu menika Kang Masku Ki Solikin Bit. Sinten ah? Kula kok nembe niki lho. Solikin Seto. Solikin Seto. Sesuai dengan nama. Nama pripun niku? Wah, jan. Sapa mau Solikin. Heeh. Terus Seto. Iya. Dasare Priyantone nggih gedhe dhuwur. Baguse uleng-ulengan. Ngece lho kula niki ndek lho niki. Nggih? Ndek cilik lho kula niki. Ah, jenengan sila kok nek jenengan jumeneng, mestine ketok gedhe dhuwur. Dhuwur nggih. Nggih no. Aduh. Bocah pengganggu kancane. Sepur kluthuk ndase ireng. Artine Lagi kepethuk mestine awake dhewe seneng nggih seneng ta? nggih leres wah bengi niki kula seneng kepanggih panjenengan. Nggih, anu nuwun pangapunten kula dereng ngertos jenengan menika tasik sekolah napa pun nyambut damel. Pun nyambut damel kula niki. Pun nggih. Nggih. Usiane nggih pas. Kula kinten nek jenengan niku tasik SMP. Loh, kok saged? Lah teng anu pamlete nggih ngoten tasik bocah ra karu-karuan kok. Kula niki bocah nggih. Bocah. Teng pamflet. Pamflet nggih. Tapi nyatane teng mriki jenengan pun katon dewasa. Dewasa. Nyuwun pangapunten dereng anu nggih keluarga nggih. Kula sampun nate. Oh jujo Dik iki. Jujo. Cah cilik kemajuan. Kemajuan. Omong Sakmono sedudha lho. Mbok diwet-wet. Oh, tak wet-wet. Ayo. Dereng nate to nggih. Gejek. Dereng wong tasih ubak. Lho wis to. Kowe kok ngeyel ta Yon? Wis to beno kok. Lah masa sakmene wis bar pegat. Lah nyatane kono nggih keterangan kok sok. Lah nek pamane jek di bojo mosok ya ngono wong nok omongan ki donga. Lah iya. Nggih, pun kagungan putra napa dereng? Sampun. Pinten? Kalih. Oh, laki loro. Mangsa. Laki loro wis. Kowe takok ruwenerno. Lho, tak kenal maka tak sayang. Nggih, Kak. Sayang leres. Nah, ora yo ngono to. Nek takon sing akeh kuwi karo dalang-dalang sing kira-kira tanggapane rutin ngono. Nah, iku lho. Ngono lho. Bener. Kowe arep ngenyek piye? Kowe arep ngenyek piye? Apa to, Mas? Ora ngerti jope Mas Solikin lho. Ulan besar ki entuk 42. Saulan iki gur 30 dina kok oleh 42 iki jane. Lho, suwengi ndobel. Dadi angger jam 8 mulai, jam 12 medhun ku pindah ning desa kono. Ora paham kok. Oh, nek menawa awan barang berarti. Ramine ora kabrah. Iki ora dunung. Awan mek apa dalang? Lah dalang ruwet. Ruwat. Apa ya enek. Alhamdulillah niki pagelaran wayang dalu punika rame sanget. Rame sanget. Teng dalipun Bapak Sumijan. Pak Sumijan kalian Ibu Ngasri. Ah, niki suwe ora jamu. Suara jamu. Jamu pisan godhong pandan. Jamu. Pisan. Suwe ra tau ketemu pisan teng dalemipun Pak Sumijan. Pak Sumijan sing ndi ya aku ya ora ngerti. Sing lenggah mriko. Oh nggih. Niki Pak Sumijan ingkang teng mriki. Suwe ra jamu pisan beras ketan. Nggih. Suwe ra ketemu pisan ning acarane sunatan. Sunatan. Iso ora kaya ngono. Sapa ora iku? Nyapa? Lho, kaya Pak aku Komet ngono iso kuwi. ora iku? Alah kuwi wis bolak-balik ngono kuwi. Jajal to kowe nek bolak-balik nyatane nek dadi dagelan sing lantip tegese cerdas kudune paham. Nek ngendikan kalih Mas Dalang. Mas Dalang niki sampeyan nek ora ngerti. Mas Menika Solikin. Mas guru. Guru. Mulang. Oh, Mula nek nang nggone istilah guru kae, kuwi matur sing efektif. Ora tok kowe awakmu. Ora tok. Efektif ki ora usah bertele-tele, ya ra? Tele-tele kok tele-tele Arep iki. ngomong teng daleme Pak Sumijan ya langsung ngomong. Matur nuwun menika teng daleme Pak Sumijan nanggap wayang kalih sekaligus ngresmekne unggahno gendeng kuwi. Di to, Men? Kuwi Eh, acarane beda-beda. Nah iki kan Pak Sumijan urunan karo kene. Lah terus akhirnya wayangan ngono. Kowe tumon arep ngunggahno gendenge kok wayangane ora ayu bangkrut apa piye kok iso? Ora gate beda-beda, acarane iki beda. Bengi iki kitanan nggih. Nggih, Aduh leres. rokok terus. Nggih, leres. Ora nukokno kok bingung. Lah iya. Kok ya mbok Lah mau ora rokok lagi. Upama aku nukokno dalang apa ora lancang karo aku. nyapa? Aku ya ora ya lancang kok nukokno dalang ki. Ya lancang sing mbok gaglak dhewe rapat tek enek kok nukokne. Sing tak bahas ki siji, Mas. Apa? Upama niki kan nembe pindah ngapunten lho, Mas. Kula tak sampean rene, Mas. Iso we? Eh? Iso.
Ya. Wis omong apa ora? Iso, omongnya ora iso bisu ya. Oh, alah. Mas Solikin iki caturane men dias. Alhamdulillah. Sebetane piye, Met? Sabetane jos nek kalih dalang rengel iki renek. Rengel sinten niku? Dalang rengel ki sapa to? Cah nom iki lho. Sinten, Dek? Oh iya aku tahu ngerti. Mas Bayi. Bayu. Bayu. Ayo cek nom yo. Lah kok bayi so? Tebih cuma niku lho sing dadi masalah mbok jenenge sampean ki dilih. Kan Pripun? rencana Piye oleh to, Mas? jeneng to, Mas? Met. Jane nggih, tapi nggih pripun malih. Ajeng napa usul monggo? Lho. Tenan Mas iki ora kok guyon. Asma Kinarya Japa. Jopo. Jenenge Bener. wis apik. Bener. Ki Solikin Seta. No. Ora ya apik. Ning yo arang-arang dalang kok Ki Solikin. Kowe arep ngenyek tonyo lho minggu. Aku iki trae ngono ning asline tutur apik. Lah Lah mbok upo-upo diwalik kok yo kenek to, Mas. Diwalik pripun? Ki Seto Solikin Bengah. Lho. Sing buri ra penak iki sing buri. Sing buri. Kaya sapi kok bengah piring. Lah saiki men terkenal iki golek ngono kuwi. Sing aneh-aneh. Golek viral ngono. Jenenge kuwi iso gonta-ganti ngono. Daleme Pak Sumijan dalange sapa? Solikin. Kan gak penak ta ya. Ya ora penak. Slamete wong Vietnam kok renek sing dalang. Lho, Kok saged? hubungane apa? Loh, lah wong Vietnam kan jenenge kan ayo mesti ora ninggal S, Nggih. terus V ngene kae Nggih, leres. Sing Fang Hen, Sing Han Hoi, ngene kae lho. Iya, betul. Lah kuwi nek mau dadi Ki upamane. Ki Singan. Kowe iki lambemu ki ya ora puwenak to. Ya ora Upama Ki lho. Solikin Seta kuwi apik. Solikin kuwi ya artine ki soleh. Nah, Lho, roh iki nek bahasa Arab ki soleh, kuwi jenenge Solikin ngono. Kok iso Soleh ya. soleh, Solikin ki artine kuwi. soleh, Iya kuwi lak nang gone basa. mencari kebenaran kuwi ya soleh. Ya iki dalang sing tak omongne kok. Lah hubungane apa? Ya apik sing umpamane Ki Seto mau dibandinggo. Terus Ki Seto Adi Nugroho. Lho ngono kan tambah moncer lho. nggih. Adi Nugroho berarti iki. Nggih. Niku mayang teng mriku. Oh, sing tak liwati mau ya. Lah. Kita kok rame kono. Oh, lambene kok ya. Maksudnya rame bakule iki lho. Iya, enggak. Bakule ruame. Halalah yo. Teng mriki acarane kitanan. Kitanan. Jadi Bapak Sumijan menika ngitanaken Putra putranipun nggih. Mas Habib. Mas Habibila, Habibillah sapa? Mas Habib Bil Khairi ya, alias Mas Mas Makroni. Dwi Mukti. Nggih, leres. Sing leres sinten to? Habib Bil Akromi Dwi Mukti. Nah, kuwi Panggilane. panggilane jan poran ngono lho, Mas. Kowe iki ya ngono kok ya ditimbali padha ae. Mas Habib ya kena. Nggih. Mas Mukti, Mas Dwi ya iso ngono lho. Kowe didongakne mugi-mugi anggenipun sunat sakniki pun dados lare dewasa. Nggih, leres. Mugi-mugi migunani kangge tiyang sepahipun, Amin. nusa bangsa lan agama. Amin. Didongakne sekolahe tambah pinter, sobe nek gedhe nyambut gawe iki ya gampang, ngono, Met. Nggih. Nggih, ndongakno apa? Lah wis mbok dongakne kok. Lho, ya ndongakno ya Pak Sumijan apa sapa ngono kok. Nggih Pak Sumijan matur nuwun. Kang Putih ta Pak Sumijan? Ya ampun, Met, mangan tek rong piring kok ora ngerti Pak Sumijan iki lho. Endi? Ket mau lagi kopi tok kok. Kowe iki jenenge ora lamis lambi mbok yo Kula iya ngono lho. Pertama matur nuwun kangge Pak Sumijan. Ibu Ngasri, Nggih, kaping kalipun matur nuwun kagem Mbok Jatirah. Lah menika Jatira sapa? sing gawekno kopi kan Jatirah. Nggih ta, Bu? Lho, kan. Kowe kok ya kenal to, Tapi Met? wonge dhewe sing jawab nggih. Kowe ya hafal ngene iki ning kene Lah, sing lah, gane kopi terus sing tukang adang piring ya hafal. Apal no, Bos. Sing adang sapa? Sing Mbok Sar. Nah, tapi daerah kene lho, nek ora ganti. Nggih ta, Bu? Daerah mriki Mbok Sar ta, Bu? Go ngerti ta wonge? Dereng. Hmm. Sing ndi? Goleki dhewe. Lho, lho. Kowe iki kok iso sing godhog wedang? Mbak, Sing godhog wedang? Mak Jatirah. Oh, Mak Jatira. Heeh. Sing tukang kelan sapa? Sing tukang kelan Maksu. Kok ya apa to Lho kowe? piye to kowe iki? Maksu berarti masakane enak lho, Mek. Ya mbah urung kok. Ngomong wis ngono lho. Yo wis enak tenan. Mas. Lah iya didongakne ngono kuwi kok. Gulene. Gimana soto apa gulene?
Iki ngamuk. Rumah saku ngawur. Wong karuane kono sate. Lah yo awake dhewe yo kudu iso lamis lho. Lah iya, niki lho dicontohi kaya Mas Solikin ki lho. Piye to, Mas? Nyatane yogane ya nom-nom. Nom-nom ning Mas Solikin ra adil. Kok Pripun? adil Lah iki ning dhuwur kabeh kan ning isor kan. Ora cukup panggone. Iki panggone ora cukup. Mulane sing kancane liyane ning ngisor kono. Enggak, tapi sing kono mung tak takoki. Aku terah ning kene Mas, aku wedi dhuwur ngono. Ya ora met ki kabeh ancene nggone iki sempit. Nggih. Mulane panggung ora cukup dikek ning guri kono. Iki kok ora Jawa men. Niki teng mriki biasane teng mriki panen apa to, Bu? Pun panen apa dereng? Sampun, panen apa? Bener mae kae to. Piye? Ya jawab jagung. Oh sing takok sing kebacut kok. Ngapa kok kebacut? Lah takok kok panen apa? Nek sing duwe sawah ya suweneng takoki. Lho, Lah nek sing ra duwe apa ora telongso? mengakrabkan dadi awake dhewe iki ning kene kan lagi iki. Iya. Nek kenal karo Priyantun mriki benda. Lah terus takokmu piye mau? Ya takok paling ora Pun pun panen. panen apa dereng to, Bu? Lah nek sing duwe terus jawab sampun. Nek sing ra duwe telongso lho, Mas. Lah kok Panen nelongso? apa? Ora kok nelongso lho. Lah ra duwe kok takoki panen. Ora duwe ya tuku. Lho bisa ki piye ki? Tuku ya ora nganggo dhuwit. Lho, Iya. piye to iki? Lah ra duwe dhuwit. Ora duwe dhuwit ya utang lho. Biasa. apa? Utang bang apa tanggane ra ya Andalane kok mekar. mekar ya padha wong kuwi mantrine ya bojomu kok. Niki sewanteng Pak Sumijan dalu punika jan seneng banget. Nggih. Seneng. Cuaca cerah padang bulan. Nyatane teng mriki napa-napa wonten. Sore mau mendung. Di ora enek kene iki mang sedina panas. Panas. Iki campur sari ndek awan, Ndek awan. bengi iki wayangan. Wayangan. Nggih Mas Selikin Nggih, nggih. leres. Berarti yoga-yoga pun ket siang Nggih sebagian. sebagian. Ah, lah tok ya sayan to. Panggung ki diadepno rono rak ya ben. Aku madhep rono ki sing nanggap kono. Aku madhep rono ki penonton ya nang kono ae. Ora sah. Ngene. Piye? Kowe aku madhep rono. Ya, lah aku. Mas Dalang panggah ngriko Nggih, mawon. nggih. Nah, terus aku. Sampeyan ngadep Gusti Allah. Weh, jenenge mengincar bojoku gitu. Terus, Mengincar bojoku. Ngopo bojomu bengkong arek? Kaya apik bojoku. Kapan kowe ngerti bojoku bengkong kapan? Lah bojomu kuru to? Iya. Lah nggo apa bojo kuru? Lah timbang bojomu. Lho, Godi. sampean kan wis tahu to, Mas. Nggih, Nek leres. cara sampean enak bojo lemu apa kuru? Nek kula niku kuru. Kuru. Nggih. Wis ra enek apa-apa blas. Tanggaku kan di bojo kuru. Nggih. Budal buah mulih ra nggo bojone. Sebabe Mlebat e. Nanti ki ngono. bojo arep kuru arep lemu kuwi disyukuri nggih Mas Solikin Nggih, nggih. nggih. Arep kuru ya alhamdulillah, Iya, lemu ya alhamdulillah. Nggih. Alah. Entuk bojo ayu ya alhamdulillah, elek ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Met. Kuwi omonganmu gampang diomongne angel diterima. Lho, kok angel diterima lho. Nyatane upamane bojone ayu. Alhamdulillah to bojoku ayu, bendina ora nukokno skincare. Lah kuwi wis umum nek ayu alhamdulillah bersyukur. Lah terus, Lah nek duwe elek, nek duwe elek ya alhamdulillah to. nyapa? Alhamdulillah bojoku elek. Nek wayah apa ki tandur kena nggo weden emprit, ngono lho. Kuwi nek bojo elek. Duwe bojo kok digoden prit Lho, lah weden sawah ke elek apa apik? elek. Lah iya mlane nek elek nggo weden emprit ngono lho. Lah kowe kok rabi kok ayu? Lho, lah aku lah iya. Lah mbok kono elek sisan kono. Lho, Aku mau Raji. ra takok. Piye? Enak lemu apa kuru? Nek kuru kan entek. Jenengan remenane anu lemu napa kuru? Kuru. Kuru nek Mas Solikin. Weh. Aku ya kuru no padha no Pak Mas Wis Solikin. padha no, Pak. Lah mbok iki lho sing ketoke gedhe. Jenengan remen sing kuru napa lemu? Bojone jenengan lemu. Lah, Wih, lha iki sak omah lemu. Wis padha iki sak frekuensi karo aku. Lah iki wis lemu. Kowe ora ngerti keutamaane nak. Keutamaane bojo lemu. Bojo lemu kuwi. Kuwi iki menghibur hati kita, ya ta? Bengi itu rasanya kaya rekreasi. Sik to. Turu rasanya kaya nang pegunungan. Ya ra. Piye to kuwi? Ana hiburan kaya-kaya nang tengah sawah tunggu desel. Kuwi golek-golekane ya angel. Lah aku Iki omong apa to? Golek-golekan apane? aku sak
ulan kuwi lho rung temok nganten anyar. Lho. Dadi goleki piye? Mbok yo ngomong aku gak WA ngono ae tak golekne. WA piye to? Lah ki golekno ora yo ngono tak culukane, Bu. Ora tegese golek karakter iki piye, atine piye lho ngono lho. Wah, udu. Udu ya Mas ya. Udu kuwi. Ora kuwi mesti. Iya. Lah iya iki kok sok kowe arep ngendha wong lemu kok angele ra jamak-jamak. Sampean menghibur kono. Kene ya. Aku sing menghibur kene. Soale sing teng mriki ibu-ibu, senenganmu kan ibu-ibu, senenganmu sing lanang-lanang. Monggo Mas Gomet sampean menghibur wong lanang. Wis karek aku kene cek nom-nom lah kono ibu-ibu tuwek-tuwek. Lho, rak sing ngarep, lah sing mburi kae. Nah nemen Tumpukan ya lho. Lah sing dhuwur tumpukan kae apa? kayak pitik. Apuk kok. Ayo kompak kono apa kene Mas? Ya jelas kompak kene. Nek kene warga RT 1 sampai 5 ya Bu ya. Oke. Selamat malam Ibu. Semangat nggih. Dereng ngantuk. Sedaya sehat. Alhamdulillah. Iki wong wedok-wedok. Kowe wong lanang-lanang apa iso ngompakno? Aku wis yakin nek wong lanang iki jelas gak iso kompak. Beda mbek wong wedok. Tak takoki padha mencereng. Lah takoki tak ngidoni. Enggak. Latihan apa piye kok iso? Latihanmu anggap iki tanggapane latihan. Bu. Bu sapa? Kowe iki lanang kok bu kuwi gekku. Pak, sehat ya Pak nggih? Nggih alhamdulillah. Kok kacang mana asam urat lho mungkin dengar. Alah. Ya omong sak rono kak lanang tok. Sehat ya Pak nggih? Padha nanti wong-wong. Kuwi tegese ngono. Dadi ning donya iki sing paling kompak ki wong wedok. Lho, kematson. Arep arisan wong wedok. Iya. Rasan-rasan wong wedok. Ya. Kompak. Wong lanang gak mungkin nek rasan-rasan kompak ki gak mungkin. Ayo buktekno to, Mas. Halah. Wong ngene kok. Mengke dijawab Bu nggih. Mana semangatmu? Kuwi wong wedok. Najan to sakmono kuwi iso kompak. Sakmono kae sing melok omong telu. Sing tuweki tangane ngene ning ya. Kowe kok ora percaya to. Aku lagi iki lho ndelok wayang kok yu ngene. Mana semangatmu? Pak, mana semangatmu? Oh iya. Kowe ra iso ngompakno. Sampean kudu Alah wis meneng sesuk kompak dhewe. Iki lho kompakno jajal. Nek aku wong wedok-wedok sinden-sinden jelas kompak. Jajal to? Ayo jajal. Mana semangatmu? Iki lho wong wedok jajal ta lanang. Iki lho lanang sakmene iku iso apa ora? Aku trauma. Jajal to. Aku tahu ngono dintai. Bapak-bapak yoga-yoga, Mas-mas. Mana semangatmu, Mas? Aduh. Mas. Ma, Yo mbok yo sing ngene kok, Mas. Mana semangatmu? Yuk. Ora mungkin wong lanang. Tapi nek mbok wong lanang kok mbok mana semangat malah. Tapi nek wong lanang kuwi mbok jak nyanyi mesti oke. Kuwi bedane mbek lanang mbek wedok. Wong ngono tok ora nyauri kok nek nyanyi lho. Jajal to. Jaluk kendang apa piye dikendangi kowe terus nyanyi kok ora padha nyanyi kabeh. Bisa ya? Ih, Kendang, Mas. kendang endi? Gowo ora? Oke, matur nuwun, Mas. Oh, bocah. Ya ampun, Met. Komet kowe goblok mulu 7 turunan to. Lho, kok goblok piye to, Mas? Tegese kon nuthuk, tutuken nyapu mbok rene lho. Dek, duduk Mas. Tung lho. Ha wis. Pancene yoga ambek kometi padha ae. Tegese kon kuwi lho, tanding. Naboy. Contone ta aku bingung kok. Contone ya? Contone ya kono, kene balekno. Ya kok Abot men iki jenenge kendang dosa. kok kendang dosa. Kendang gak ngono. Kuwi kendang asli ngono kuwi. Mesti antep abot. Sel piye to, piye to? Ya, dang. Dung tak ndudlang, dung tak ndudlang. Kae lho sing kono. Sing kono. Lah biasane sing jaepong ki rak ya sing nom. Bantah, iki cara slendro isono aku ngejak slendro. Ngono ta. Keceplosan. Kowe jane arep ngejak sapa jane? Walah. Gak yo sampean pamflet itu langsung sak yono. Omonganmu ndeknane ngajak yuda kowe ya kalah 2500. Ngajak slendro saiki ya ora gelem murah.
Lah kowe kacek 50 karo aku esuk. Iya iya. Lah iya, sesuk ngajak sapa? Ya no. Lah rak ngono. Lah cuma nduk. Lah. Yuk. Yuk. Digas ndanga, digas. Kuwi iki maninya to. Kicamania. Yo dikompakno sik dengan nada-nada dasar. Ora ya iso kompak. Ayo jajal to. Yo. Yuk. Wasik. Wis anak-anak kaya ngene. Kowe kok tak iki lho ndang muni. Kowe iki ndang muni kowe kene lho kene. Aku apa kowe to? Ya kowe to, Lah Met. sing ngompakno kono jere kowe. Aku sing ngumpakno wong wedok-wedok, kowe ngumpakno sing lanang-lanang. Sik to lah kok penak men lah iki karoan mesti nyanyi wong iki presiden kok. Lho, lah sing wedok mburi mang. Lho lah yo. Lah kuwi yo nyanyi, yo Jajal. gelem kompak. Jajal no. Oh, jajal. Blang, cumplak andu, blang, cumplak andu, blang, cumplak andu, blang. Ya. Hei! Ha! Ayo, Bu, bareng. Kono kamu muni. Kene. Iki lho. Isin sae. Isin kowe. Endi? Kok gak semangat to, Bu? Sampeyan nek gelem jawab jenengan mantuk, mungkin lemoni Cak Komet 500.000. Josi. Lho, Pun. iki lho aku. Kodang iki. Purun apa mboten? Seneng kuwi ana ngene iki lho. Primono. Beda karo slendro karo cacahne beda. Dia modelnya mengembangkan apa ya? Kemampuan membangkrutkan konco. Sugih arep nggo apa to? Wong bondo ki ya mung titipane lho. Bener iku. Kowe mati ora nggo bondo. Mulane saiki iso digawe sugih, kabeh dindumno. Mula titipan kuwi tak jaga ora tak weh-wehne. Ngono lho. Kowe iki dititipi bondo karo Gusti Allah kuwi dienggo wong-wong sing ora duwe, Mas. Lah engko tak wehno wong-wong nek Gusti Allah takok piye? Endi titipanku? Aku tak tolah-tolah. Wah, ora ngomong kok ora jelas. Sarang nggih, yuk, blang. Dumlak adu, blang. Cek ngeyel ngene deh. Aku cek penasaran sing guri dhewe. Suwepet men to kendang. Hei! Ha! Ayo, Bu. Oke, yang sini. Hei, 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 hei. Ha! Ayo bareng. Meneng. Hei! Hei! Karek siji tok to, Met. Kok karek siji tok? Ngene tok. Gak apa-apa kae niteni aku. Eh? Kae ape bengok asline ning sungkan. Kenapa? Mula nang pojok ugung buwo. Warga kene iki benda ki kompak. Ora enek terus ngantek yamin iki urung becek iki ora enek. Kabeh ndingi do nggo rinjing nggo tas kabeh. Kemeruh. Ya nana Met wi. Menghibur khususipun Kowe iki lho sida nyanyi apa ora? Eh? Sida apa ora? Nyanyi karo aku ora karo aku to, Mas. Mbok ngatur, Rek. Jangkrik tenan bocah iki. Kowe iki lho sida ngumpakno ki sida apa ora? Ya, Go. Iya no. Noneh iso. Yoga kene iki pinter-pinter padakno yoga nggenmu. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke Lagumu kleru. karo wek sapa? Karo sopir jam gitu. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ayo, Ya gak padha to. ora padha jajal to kowe. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke Aduh. Wong kok ngene kok nadane sak pira to, Mas? Wong Kuwi lho. Asis. Oh iya, nadane jajal, Mas. Keyboard. Lah dhuwuren lho. Wong iki kok malah beda katane. Lah kono ya malah beda kancane. Ya Iki lho pas iki. Wong kok ngene. Iwak peyek. Nadane dhewe apa ya? Lah kono senengane peyek lho. Sak pira, Mas? Sakmene lho. Iwak peyek. Iki lho. Iya. Mau kok iso teko iwak Wong peyek. ayo. Wong Kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab, Mas. Ke ya mak kamera, Mas. Gak kamera gak apa-apa.
Wis to, kene ra melok siji ae lho. Mbok liyane akeh. Ben kita kompak. Wong kok juguye to Mas kok angel iki. Sampean iki lho ngono arep mirang-mirangno kancane to Mas. Mbok yo jawab saiki kok ya tak iwangi nyeneni men. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab Mas. Sailallah. La ilaha illallah. Pancene melok dalang tiban Dalang timban jengkulmu Tahu plotot. ketiban blandar. Oke tok ya disabotase. Tiban ki maksude nek kombahe apa bapake kuwi tiban kok ketiban blandar Kok iki. ora tibamu. Kowe nek ra iso ngumpakno kene ya iso ngumpakno sinden. Ki cawis sinden sakmene mbane iki ya dienggo kowe kuwi. Ngono lho. Anu Apa? Diceluk Oh diceluk. Sing ndi? Senenganmu. Senenganmu iya apik-apik. Tak golekno sing serasi senenganmu. Nek aku kalih Mas Solikin senengane kan sing Kuru-kuru. kuru-kuru. Ki mergo senenganmu lemu tak jupukne. Lah nang omah wis enak iki. Wis ning omah ben ning omah sing mriki Bu. Mriki sampean. Aja. Lah kae lemu. Lindan ki lah. Wah, sinden to. Niki sing biasa maju sinten? Mas, Niki napa Dek Indi napa Oh. Dek Salsa napa Sing Dek salsa Anadi? sing pundi? Niku salsa tengah, Indi niki. Wah, jane jenengan tengeri rapiah kula mboten bingung ya jane. ape mbleh pitik to jane kok. Aku bingung. Siarno. Oh nggih. Nun prokadang pamirsa, telu punika monggo kita sedaya sami mirsani. Disiar. Malah kaya Pak Tego. Wong ben iki gelar kebiare wayang, Wayang. tapi rasane iki ben semangat kaya Semangat. orkes ngono lho. Sing semangat. Yu. Monggo kita sedaya. Elah, yu. ngono. Lah mbok kowe nek iso diayahi dhewe kono. Oh. Lah, yu. Yo, Sing gedhi to. Gede. yo. Yu. Oh. Weh, biasa ngemse wong mati. Ayo. Oke, baik. Justice. Saudaraku semuanya hadir di kawasan Bendong Lateng tentunya. Ada beberapa artis cantik kondengnya Jawa Timur Indonesia bersama Mas, yo jado-dawa to. iki orkes lho, Mas. Lho orkes yo guyang yo malah genceng to kuwi. Yo mbok sing biasa ra. Dawane mbah. Lah kudune Yo biasa ae upama guyu yo saiki ngono. Siti ae. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama kita panggilkan ada si cantik. Nyapa, Oh malah ngabapi kancane. Jare kon si. Sedengan aja sithik nemen sedengan. Cetron lho. Kita panggilkan malam yang sangat luar biasa. Ada beberapa pesinden yang sangat luar biasa, Cok. Si cantik hadir dari kawasan Tuban, Jawa Timur, Indonesia. Oleh suara celeng. Kowe iki nek kurapu enak wis siar biasa wis ora sang guyu. Sinten, Mas? Iki lho Mbak Salsa iki lho. Indi sama Yo, Salsa. ada. Iki. Lho, sapa jenenge? Lha sapa? Mbuh. Salsa Sinten, niki Mbak? sing saking mriku sinten? Indi. Lindi. Indi. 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 Indi kuwi kan kembar, sijine Ondo, sijine Indi iki, ngono lho. Kuwi anak kembar. Ondo Indi. Lho. Oh, Indi tok. Indi tok. Yo. Ayo, Cok, sepote, Cok. Aziz. Tak tuntak Walah, tuntak iki- siapa dia? Neng no neng. Oh, grup iki jenenge Aziz. Kuwi lho sing anu Asis. Iyo. Iyo. Oke, selamat malam Mbak Indi. Selamat malam. Baru ketemu kali ini ya Mbak Indi ya. Iya. Oke. Tapi kalau kamu ketemu terus, kan kamu dan siapa? Lho, piye to? Aku ki asline kene kok mbok gudo
Weden sawah ki piye to? Mirip kok Mas ya. Ya. Mirip sapa? Mirip weden weden sawah. sawah. Makasih. Iki wis pek kono aku tak golek liyane ya. Ya, Pak. Lho, lha iki dindo weden sawah lho kowe. Lah iki tipis tak go apa? Lho, senenganmu sing gedhe. Iya no. Sing kandel. Enak sing tipis. Kentengen, Dik. Tuh. Diwolak-walik ini kan penak kan. Lho ki goreng telo apa, Cek? Aku ki ngene lho, diwolak-walik ya ora apa-apa sotele lho Dik sing rapate. Kok iso sijine kene ya. Iya. Sing kene sampean maju. Loro. Loro no, mau Mas, cahe loro kok. Niki namanya napa ta? Grupe. Grup ini. Nggih. Raras Arum. Ora Rasarum. Nggih. Enggak, sesarengan kalian Rasarum. Kowe iki ora cetha to omong. Raras Arum. Rasarum. Milih kono wis marem burung. Itu, iki Rasarum ki jenenge ya beda kasih. Kok beda kasih? Lah iki medun disepoti penake ngono. Lah iki medun sok klunus-klunus kaya maling kecekel. Mbah ya padha-padha wong ora kulake lho. Ora ngesakno kancane iki karipan bendina tanggapan meh. Lah kok kaya rame-rame yo. Lah Lho, iya. ngenyek. Oh, Ngenyek iki lorong kober turu ki wis 7 dina 7 bengi. Oh lah aku apa percaya. Lah nek ngene iki aku percaya nek sing loro kae kok kaya gak asing ta. Sing di. Anu metu ta Mas sampean kok kono? Sapan. Sapa? Mbok metu. Kowe marai kancane sing ora-ora. Lah iki mumpung live streaming. Jenenge wong seniman. Kowe ta metu panas kono. Kene lho yup. Ayam kene. Kowe aja obong-obong karo kancane lho. Nyapa ta, Mas? Jenenge seniman kuwi ya rono ya rene kena. Ora kok trombilo kono mbelo kene. Ngono. Lah iya. Cara Jawa malah panas-panas iki. Bate. Ya iya. Sini. Kamu ke sini. Nah, kamu sini. Kamu tidak diharap kalih Cak Komet karo aku gak apa-apa. Engko nek kurang gede Aku milih mau kene. karo kowe. Lah terus? Karo sapa senenganmu? Karo iki wae aku. Oh iya, kowe ijel-met. Ngono kok iso. Alah, seneng iki, seneng. Allah. Wah, macak sih. Wah. Gini ya. Dian. Ben klimis. Foto wis empeten. Anu Mbak Sutaji mriki. Duh. Sutaji. Ngapuk. Lha iki sapa ta jenenge? Kemudian takone kok ya. Nek iki mang ndi? Anu nun sewu ngagemik nggih. Ah, jenengan Mbak sinten? Safa. Safa, oke, nama Safarun. Nama lengkap. Oke, kita menyanyi ya, Dik ya. Nah, kamu sebagai pacarku, Komet sebagai pacarnya. Enggak apa-apa. Wis ora sae nginguk, mantep madep karo aku. Oke? Wedi ya sini saiki. Anu Mas, jajal C, Mas, C. Wah, wis ora kunci saiki. Oh. Ngenyek. Ya, lumayan. Lumayan. Wis iso adaptasi. C, Kunci C muni kono jerong terus. Ya. Iki C to Mas, Mas. Loh, lagi ero kuwi. Aku dhewe C nek gak ngono. Ya saiki wong ayu sing ayu dhewe guyu ae to Dik purun apa bakal tak usahane Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. kok iso melok kuwi Didi Kempot iki lagune Deno ora tau krungu lagu to kowe jajal to karo bojomu arep nyanyi apa gandrung apa bae kono aku pengen ngerti Iki Yai Segoro. lho uyah segoro piye nyatane ndek iki yo gak iso lho Lho, piye to iki? kaya aku wong ayu Kuwi lho musuhe. lho sik to iki mang aku lha kowe arep gandrung bojomu Alah apa padune ra hafal, Dek. alah kuwi lagu-lagu sing ngono ki aku gak seneng sing Jawa Mas Jawa. Woi. Halo Toroko. sapa sing ngakon C F wis Oh tak. Piye to? aku biasanya gandrung mbek wong wedok ki dengan lagu-lagu Jawa Tak contone. yen ing tawang ana lintang
cah ayu. Kowe gak enek reaksi to, Dik. Lah, Robi lho ngene lho. Iso. Kowe iso ora? Kok takok aku kena iso. Jajal to, Met, aku pengen ngerti nek kowe gandrung wong wedok ora konangan bojomu piye. Bapakku NO ibu Gandrung. kare aku to nyanyi aku. Kuwi ora gandrungan jenenge. Lah kudune Ya sing lagu mesra. sing mesra. Oh iya C Mas Percintaan. C. C minor. Izinkan saya menyanyikan satu lagu untukmu sayang. Iya Pak D. Pak Kok Pak D sih? Kowe gak izin celuk kene Pak D. Gua mantan itu Pak. Lho iki 16 tahun. Jangan panggil Pak D ya. Panggil siapa? Mbah. Mau. C ini siapa nama? Kok medit menurut sih? Jreng. Kowe ki arep nyanyi lagu apa to, Met? Sing gandrung ki sing apik to. Iki ambil suara sih, oh Mas. Lah ngono ngantek ngeden kaya ngono. Aku di kok. Baleni Mas. Hanyalah dirimu yang ku cintai, tak ada yang lain, hanya dirimu. Gak ngerti ta lagune? Ketara gak update. Iya. Mula goleki. Jawa ta iki? Golek Asis ya? Asis. Mula aku penyanyi iki aku mikir kono. Engko aku nyanyi kono iso apa ora lho ngono. Goleki judule Curiga. Ngono. Masa kuwi to jenenge? Mbah, Lho ngawur kancane kadung golek irane. ben kono Ya piye? mbok ya lagu-lagu sing umum kancane paham ngono lho. Iya ya. Nek kono ngerti. Lah sing bubuk iki opo? Kayak ngerti ngono. Ya. Nyanyi kowe karo kono aku karo kene. Oke. Diparingi tembang sing kene kira-kira gak asing Mas. Napa? Apa kae? Lembut. MBK. Opo eneh? Cinta tak terpisahkan. Oke, yuk. Nah. Mbek kono, aku mbek kene. Arek kono. Wong kono lah asline gila. Ora ki ancene Aku yo nyeklimi ke gilo beda. kok. Aku yo gilo. Lah ya ki ya. Kira asem kabeh sindene nom-nom. Gowo sing tuwek-tuwek lho Mas penak dadi. Kok nom-nom niki mawon malah penak. Jenengan kok Penak niki. Penak apa jalukane reno-reno. Gowo minimal yo koyo lah iki. Mbak Wiwin iki yo jek enom. Alah nek ngene kan wis ora reno-reno. Lah iki ancene diajari sapa ngerti somben Nggih, iso. ben kentel. Lho, nek wis apik somben dipek. Dipek. Ngono, bocah ra Jawa. Dipek. Dipek sapa? Dalange. Kowe yo siap nduk ra apa-apa engko ndang kabeh ya. Mboten. Mboten. Mas, bersama Raras. Raras. Harum. Terima kasih Bapak Subijan. Malam yang sangat luar biasa. Dino gandolan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati omong ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dino gandolan ning ati tekane nyulayani.
buktikan papa mamaku akan datang melamar di kau sayang. Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Kita tak terpisahkan walau di akhir Matur nuwun. Iki nek cah nom-nom lagu sing kaya ngono kuwi ya gong tok umure mbiyen gong lahir. Tapi nek lagu-lagu saiki jelas paham. Oh iya. Termasuk Mbak Indi, terus Sumiran. Matur nuwun nggih. Nggih mengke gantosan mawon. Safa tetep tembriku di nani Ana Dewi. Oh nggih. Niki diurut. Nggih, Ana Dewi. Oh iya. Niki enten napa request saking kanca-kanca jagat selawat. Oke. Niki nyuwun Puspitanala. Puspitanala. Dasare Oke. dalange kuwi Nggih. santri. Santri. Mulane lagu-lagune kuwi ya sing bernuansa religi. Religi. Niki nggih enten request malih kang Nggih. dadah damel nyuwun caping Gunung Jengleng. Jengleng. Pak Sumijan. Mungkin Mbak Wiwin kalih Ah. Mbak Rilang. Wong Ya, iki Monggo. Puspitanala Sing riyin. wau Mbak sinten niki? Ana Dewi. Oh Mbak Ana Dewi ki sing kita, Met. Nah, monggo diaturke kalau wau pamundutan saking Kanca-kanca jagat selawat. Puspitanala. Puspitanala nggih. Ayo, Mas Aziz. Karo jenengan.
silakan duduk dulu nggih. Lenggah riyin. Ah. Iki murid-murid saking SMP 1 Jatirogo. Eh. Jadi teng mriku niku enten napa ekstrakurikuler karawitan. Karawitan wonten terus terus wayang wonten. Tari. Oh, tari nggih wonten. Ben Dadi ngoten niku. kula pun ngeri kok, Mas. Nggih. Dadi ngerti, dadi cilikane kaya ngopo terus saiki gedene dadi apa ngono wis paham. Ngoten nggih. Nyatane sing ngene iki ya biasane cilik senengane ya nyekel mic, Komik. terus karo nyanyi-nyanyi. Mulane gedene dadi Dadi sinden-sinden sinden. ngene iki. Lah Mas Komet ki apal? Pripun? Kap. Lho, mikmu lho ndi? Ya mbok nganggo iki. Niki pun kenging. Kados apal kula nak karo Mas Solikin ngeten iki. Nek Apal. jenengan Mesti paling alit dereng mesti dolanane wayang. mulane gede Dadi dalang. blesete. Moe bakul wayang lah. Angger cilik ki seneng dolanan wayang. Terus sing gedene mesti dadi dalang. Dalang Blesete bakul wayang. Wayang. upamane ana cah cilik kok senengane guntingi kain, nyuwaki kain, dodom ki sok ben gedene dadi apa, Mas? Perancang busana sukses. Blesete. Ya bakul kain ngono. Bakul sandangan. Dadi nek biasane alit ngoten nika senengane kok guntingi kain, gedene mesti dadi desainer. Upama cilikane upama senengane dolanan tang, obeng. Oh, kuwi dadi mekanik handal sok ben duwe bengkel gedhi. Blesete dadi bengkel. Tambal ban. Aduh iku ora kaprah. Oh, jek sak jurusan kuwi. Upamane ya, nek cah cilik kok angger ngerti pitik liwat protes ndase, kucing dideki cengele. Kuwi nek gedhe dadi apa? Wis ora usah ngenteni gedhe, cilike kaplok. Kok bukan ngaplok? Lha kuwi dadi bajingan mesti. Wong kucing liwat kok didaki tenggoke. Ya mbok dadi apa sok ben gedhe dadi mudin apa ngono lho. Oh, mutin kok kuwi jenenge mutilasi. Mudin ki kan yo mbelehi kewan kuwi. Pamundutane ingkang gadah damel. Caping Gunung Jenggleng. Pak Sumijan ngersake caping gunung dijegleng. Niki napa Pak Sumijan dijak mriki kersane mengke mbok bilih pengen jenggleng. Hah, mboten usah. Ora mot. Iki kan yo enek 2 meter. Lah kan ditawakne wong daraki aku. Pak Sumijan kersa mriki Pak Sumijan. Oh mboten niki mawon mengki kersane Mbak Wiwin kalian Mbak sinten? Mbak Rila. Mbak Rila. Ya Rila. Tingkang pundi? Yo Cok, sepote Cok. Tanding tandung. Iki mangan apa to, Mas? Tak tung tak. Mangan Putri apa? Duyung, Putri Duyung. Apukat. Alpukat. Daerah kene ngono. Ngono terus. Angelo. Roro. Hei. Ayo, Mbak. Ayo Mbak Wiwin. Anje matur Nggih, nuwun Mbak. Mas Dalang. Ki Solikin Asmara Seta nggih. Iki nek jagone langgam ya iki. Mbak Rila kalian Mbak Wiwin. Sapa sing muni? Sopir-sopir. Biasane langganan sopir-sopir. Je piye Mas? Piye ya ora piye-piye nggih ngeten iki kula kalih Mas Komet jenengan kalih Mbak Rila. Iki sapa to Mas? Heh? Iki sapa? Yono no. Yono kentho kae. Gak pendek. Iki mbok terusno gak. Ini kewantan kang kesana bawas ngejan nggih menika Delok toiletmu kemana. Kowe iki lepeh nih. alah kaken kuwi aku. Lah iki jirene iki alpukat jirene lho. Ora Mas. Iki jenenge blimbing ulu. Lah ya. Mbok pangan nih. Iku jenenge apel. Apel iki sing Apel. Lah iya, maksudnya ora lonjong ngono kuwi Mbak, Lah apel sing ku piye? bunder. Oh, bunder. Bunder. Tak kira iku mang apel. Mboten niki nggih anu napa niku trawas. Wong karuan iya kuwi.
Enak, berarti ben melek. Enak ya Mas ya, Oh, seger. vitamin C Oke, ngono. ya Allah, segere Masya Iya, Allah. mbok kei vitamin C sesuk sariawanku mari lambungku bosok. Ora ki menyembuhkan. Heeh, bener. Saderengipun ngaturke napa kalian Bapak Oh, Sumijan nggih. ingkang gadah kersa. Oh, ndedonga nggih Mas nggih. Nggih, Mbak. Mugi-mugi Pak Sumijan sak keluarga diparingi kesehatan, Amin. keselamatan, Amin. rezeki kang kathah, berkah barokah, putra kang dikitan niku. Mas Habib, Dan iki lho sing dikitan iki lho saniki. Oh, sing udutan niku. Iya, sing Oh, rokokan. tak kira sing. Tak kira sing udut iku. Niku mugi-mugi dados putra kang saleh, Amin. migunani tumrap bangsa lan agama. anjir, kagem Mas Dalang dongane napa? Anjir, mugi-mugi dados dalang sing laris. Amin, Mbak. Amin. Amin. Wis ketampa dening masyarakat. Nggih. Wis Amin. pokoke tanggapane tambah kathah. Nggih. Amin, amin, amin. Terus dungane kangge Mas operator. Wis to kok kabeh didongakno. Ya yo mbok yo karo kanca kabeh didongakno ben mandum Son lho. lah, son. Kang Son. Kang Son ya wis larap tanggapane wis laris kok. Dino double ping pira. Oh iya didongakno. Anu kanca-kanca yoga didongakno. Wis padha ndonga dhewe-dhewe Mas kok kon ndongakno kabeh Kowe ya ora jengleng bar sing iki ndi? engko. Jengkleng sing ndi? Yo biasa to aku jenggreng yo sing lho kaya ngono. Iya. Sing ndi Mas? Yo sampeyan to Mbak Wiwin. Aku. Aku sing wis roh woke kok. Apa wae kuwi? Yo, yo. Apa wae? Satu kowok. Hati-hati Wok sayang. gending lho. Urung-urung sayang iki. Loh, lah kok kono keblowok. Lah keblowok, wis biasa keblowok. Ah iya. Sampeyan jengkleng aku, Mas. Iya no. Seeling to ora? Seeling aku. Rada blingir. Apa kok? Mbak Wiwin malah isin lah aku. Ku nek eling anu konangan sing ning omah. Wonge melu. Oh gak Wong wong melu. Melu lho. Melu wong. melu. Oh ning kono mau. Ngempul, wonge ngempul. Tapi aman. Kula pun paringi anu CTM 5 turu gitu. Nggih. Ora di CTM rapopo wis sudah rungon. Sapa? Piye? Apa? Piye? Mas Jangkong kok bodho sudah rungon lho. Apa nih? Mas Jangkong. Lah iki wonge terus. Kayak- Oh. Mas, Oh. Mune piye? pun dangu Mas. Syukur. Lah, jenengan dikrubung kok kaya bakul pop es. Weh, Niki Mas Jangkong ta? lah niku to sing Napa ganteng. mboten payu dalang kok jenengan. Weh, wis karuan nang kono ki ya nyengkuyung. Nah, Oh, wih, iya, iya, betul. ngono lho. Ya guruku. Kuwi basane sing Aja macam-macam lho, Mas. Guruku. Enggak. Macam-macam. Enggak. nyengkuyung. Ora ancene. Ndang, mulai kon dhuwur ya nek kurang dhuwur. Sampeyan jengkleng aku. Sampeyan jengkleng sapa? Aku sak keneke ya, Mbak. Kena kene Sopir kae. kene Iki kok lho. gak gelem ya tak weh-weh. Kuwi rono madhep rono, kuwi madhep aku rene. Gentenan lho, gentenan ya, Mas. Anu Mas Jangkong nuwun sewu lho nggih. Kula nggih nek anu cocok mengke kula susuki. Tak kei susuk konde iki lho ben tinggo tanggapan kok iso. Lah, du. Sak pira, Mas? Lah nek gedhingan ki biasane cilik to Mbak Wiwin kok ora paham to. Masa? Ngene dadak takok saben. Saben. Saben bengi. Pemanasan nak keteko arang-arang melu. Yo. Nyawa. Ngene. Mereng ya, Mas? Mereng. Gawe. Aku semiring. Alah pinuke Mas, Kandhane kok, pinuke. Dik. Ya ampun pinuk tenan. Kadung bar jamu teko kene kon jlengeng. Jamu apa, Mas? Plikita ndek mana iki. Pil kita. Zuh. Tamsul kuwi lho sing Lah ya dawa-dawa. kuwi pil kita. Wis jajal sing kene. Pinuk Mas, tenan pinuk aku Alah, seneng. alah, tumbuh lah tutup. Kowe iki nyapa kok geceng ben. Lah ngono ae kok pinuk, pinuk. Lah nyoto tenan pinuk tenan. Nyatane yo jeleng yo penak. Lah, kono iso to ora? Alah, bojomu melok pra. Mboten. Aku kadung semangat kok kono melok. Single. Single? Oke. Syukur. Kalau sing duwe Sing ndi? kuwi rak yo didaku kuwi to tukang kendang. Sinten? Biyo.
Sampean nak dijaku kono to. Cuma sampean gak seneng ngono lho aku wis ngerti ya. Kok ya mbok unene lho. Ben pirang Halah ora iso. Urung kok. delok anu mekeke jelas gak iso. Kowe Eling aja dhuwur-dhuwur herniane. mari karek sangklir. Wah bedut ngono. Yen memajang amung nganggo janur kuning. Aku rung persiapan coba petik iki. Aku mau ya pas ya Dik ya. Lah iso. Mumbul teko nggon jelek. Jelek. Lah iki urung apa-apa wis kecer dalan. Jelek. Ya tambakno lho Met kuwi. Biasane kono gak ngono iki. Lah nyatane urung tekan nggon wis kecer. Lah iso. Udah kaya apen dobel. Put. Piye to Mas? Wah, alah. Kok kono Win? Ayo Mas. Antarane Dik nak kena telusupen kok mau. Wah, anggap aku gedek, Bab. Contone Mas, contone. Contone. Lho, diwaspadakno to. Iki lho pasangan suwek. Tuwek. Wek. Kembang wae wataan. Aku cedhek. Oh, paten. Ngene jangkung kok ya betah. Ya. Guna penak Mas. Ayo to Mas. Aku silai Mas. Aja. Wong ki rencanae tak tomboki vario piye, Gong? Aku melok lagune kuwi Apa iso? Kowe ambek kene grathuki. Aku tok donge kuwi lho. Oh iya, ngono lho. Iya tak anu sing Ngene lho, tak drang. Enak iki. kuwi lho, sing nek Iya, jajal. Ngene tok. Sapa ora? Sapa ora? Jelek to? mosok. Ah, Lah, mosok kene-kene kok lali lho. Ngomong to, sing kaya Mas Yon. Anu nyun sewu Mas itu Mas. Mas Alek. Kados Mas Yono nggih. Tak delang tang dintung menang. Aku titik tak ature aku. Iya. Tak dintung dang cipratan Mas. Mas, yo. Menang. Kalah. Menang. Hei. Kena su. Wis gak melok joget tau. Kowe ra iso kowe. Gak melok jegleng. Pon nyeleh tak jenglengi nggihmu iki lho. Ora kena iki. Kena wis to. Gila. Oh, kena no. ancen sing ora iso ki sapa jane? Iki yo kena tak delok. Oh, kena. Bangkon tang karo kono aku. Ya jajal to. Kok tomboki 500 lho. Wis gak masalah aku los kok. Tak delok. Penak ta, Met? Iki tahu aku ngene iki ndagel ngene iki terus diedit karo Caca. Cuwepet ngene nih. Aku yo waduh keri-keri ya. Kena to? Kena tapi kaken. Ya ora apa-apa malah. Los piye yo kene lemes no dhewe pisan umum tak tang ndang ditu barno. Kok barno ki apa? Ya terus nih. Kono? Aku. Iya no lali ya. Pacita.
ya. Ya wis. Ra iso. Ayo kentenan iso Nara. Engko tuku dhewe ya. Tuku ning ndi? Sudah tentrem. Ki apa ki bakal dolenan tok kono. Sik to, aja dikonokne. Ora nduk rono lho, Met. Engko nyenggol nggenku lho. Kene Dewi. Lho second kok. Second piye to ki bar tak perbarui yo. Tak plesne. Panas. Panas udan. Udan panas aleng-aleng. Samping gunung. Yo. Piye iki piye? Piye Mas piye? Nyetrum Oh, kesurupan. ancen biasane ya ngono ki kok ya. Biasan Mas? ya aku anggere ngerti komen endi yo kesurupan wis tak. Wis biasa. Alah lah wis ora kaget to aku. Heeh. Najan. Iki bacotna ya Mas. Bacurno to wong pamundutan sing digawe iki kok iso. Nggih, nggih, nggih. Pak Semaji. Net. Yo ngono kuwi nek kesurupan nang Oh, omah yo. ngomong ae ngono. Lah muni jeding adus kesurupan. Oh, Ora usah dadi kaget. Penyakit ki berarti Kuwi asline ayanan. Oh, iya iya iya. Mak embo-embo dadi macan, dadi sok sekirik ra mesti. Ngono. Mboten napa-napa Mas Kin, Nggih. pun kersane. Nggih, nggih. Oh, nggih. Najan Nadyan wadon sarta yo bangun negarane, bangun negarane. oh maneh banyu Niki mengke langgam riyin terus Ini kalau diturusin. Apa to kuwi Mas? Niku pripun niku? Kok ora pun bar- kersane, pun kersane. Oh, ngoten. Mengke mari piyambak niki. Ngoten nggih. Nggih, pun mboten usah wedi jenengan. Kowe ki apa to, Met? Wis tuwek nek ra isin lho. Iki anak. Anakmu lho wis loro. Bendina dadi guru kok gendeng to kowe iki. Dang biasae nyapa to. Aku rasa nyuwuk mulai tak ben ae. Bacotke nggih Kowe ngomong Mas. apa to? Enggak usah. Nggih to, langgam, mengke terus didangdutke. Dek jaman berjumat jerek kelingan menang saiki ana
tutup. Tutup piye to iki jek durung rampung iku Oh, nganti pokoke subuh. Nggih. Biasa ngeduk. Niki sampun kalih sing Nggih. Ale? Sugeng rawuh niki enten Gus Safa. Wah. nggih to? Nggih, Ah. hampir mriki yo. Tidak Mbah Nuwun mungkin. sangat ditenggani ya. Nggih to? Nggih. Ah, tidak mungkin. Tidak mungkin ribet. Iki kok ora percaya to. Ah, tidak mungkin. Nggih to? Iya iya. Oh, Nggih, sugeng rawuh Ki Mas Agus Dalang niki. Nah, niki nggih dalang. nggih, Pak. Wis sawah iki deh. Kan wis sawah. Sapa? Kaya kenal-kenal lo. Menika salajengipun. Menika sing dereng Dek Salsa. Heeh. Dik Iki lho aku penasaran sing sama Mbak salsa. Lucy, heeh. Mbak. Yo kabeh maju iki wis kabeh. Lah ngono berarti kene wis gentenan. peseni. Aku Piye? gak usah, Jere. Ancene rondo udunen wong iki. Oh, lah udun. Wedi deh. Ayo, Mbak. Pesennya Sapa? sepote no. Spot ya. Ayo, kono, ayo. Turak tungkak. Wayah mengi. Wengi. Wayah wengi. Ora kok mengi. Ya mengisor ngono kira-kira. Ah, Wah, saya dalu saya tuwek-tuwek. Dadi yo saya senior dadi kok kene Senior. ngantek senior kono. kira basa halus menika. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Sing Mbak sinten iki? Salsa. Salsa. Perkenalkan nama saya Adam. Oh, alah. Jenenge priye kok Adam sapa to? Ya. Oh, Iki rasa kenal Dik ya. alah wis Kenal kenal. ya. Wis kenal kabeh lho, panjak iki wis paham to, iki sapa sapa. Apa lagi roto karo panjak kok. Lah Mate roto kenal. piye to? Kenal. Ya Lus Tak ya. kira diratane. Yo. Meniki ngaturke napa? pamundutane napa Kok kalau ket Pak? wau ngatur Niki dereng iki enten pripun to? pamundutan. Dereng. Nah, Oh, ini dereng. Bebas. Niki wau Mas Solikin ngapunten. Pripun? Mada anu Gus Safa rawuh nggih. Nggih, Nggih. rawuh. Lah mbok alhamdulillah. menawi anu kersa Nggih, nyuwun kedar ber- niki nembe nyuwun- kula. Oh nggih. Nyun barokahipun. Nggih, Nggih kagem Bapak Sumijan sakeluarga nggih. Nggih, laras. Ah nggih. Oh iki yo upama kok. Oh, Ngene. Gus Safa menika nggih dalang lho. Oh, nggih, laras niku. Nggih, Dalang. menika dalang. Nada dan dakwah. Nada dan dakwah zaman riyen hebat. Napa, Mbak? Podang kuning. Enteng dunungan. Mbuh. Kantun jenengan badhe ngaturke napa niki mboten enten pamundutan, jenengan badhe nembang napa ngoten. Lah wau enten pamundutan padha ngene ngoten. Oh nggih, kala wau wonten. Dibawani riyen nggih, Dek Salsa sane bawa. Nggih. Wah, hebat. Ini nembe kelas 2 SMP Dek Salsa. Guyu deh. Nek guyu ilang mripate. Mripat kok ilang to? Lah ngene ya Kuwi katane jenenge ngene. mripate sipit kok Sipit. mripate ilang. Iya. Ayo bawane sih. Nadyan wujud temong peksi Bejane sing duwe tegan. Wah, Iya tapi. Bejane kowe ki lho arep parian piye kok sok kleru kabeh. bejane sing Bejane degek aku lho. Padha wae kuali. Degane degan ijo iki mang. Oh iya. Terus Maju tak gentar. Gek nak bawa kok terus nganggo sikil esrek ini apa tuh? Kuwi jenenge ekspresi. Anu sinden kuwi ya kudu apa ya dijaga imete dadi kene bengok apa ning sing kene diam. Iku tengere. Ngene. Iku anak tengere lho. Apa? Tengere isih perawan. Kan tawa-tawa ngene.
Oh, budgetnya sampean. Lah, Sampean jajak. Padha Iki anu ora padha. Ora Nek iki- padha. Nek perawane jek tawa-tawa dadi najan iki jek polah men. Nek iki wis Iya, gak iso polah. Gak gak aku wis Wah anggere meneng. polah ngono ki metu kok ki. apa nih? Apa nih? Mbuh. Gak mbok buak ya elek nanti. Piye? Kowe gak gelem gua. Enggak, Mbak. Piye? Gak. Ayo, Aku to. lembuh. Serondok budek. Gentenan nek bak-bake sampeyan. Ngono. Oh, ngono ya. Lanang to. Diomongi Iki lanang. asline lanang kok. Ngenteni mesti. Sapa sing ngenteni kono kele bengok-bengok kele ayo. Ndang Di sore. ana bengok-bengok iki. Lah kowe mbok anggap apa to? Desel apa piye? Iya ancen desel. Halus manis tur mrak ati. Ganti Wis rono. ganti rono nek. Iya to malah pentilian. Semute akeh ngaleh kene. Oh iya, Met. Kono. Rada rono, Mbak. Ketoke semute ngerubung sikil. Padumu ape awor aku. Allah, Allah. Ndang terusno kono. goleki si podang jenar Ganti, Met. Mas sikil saiki Sepi. jengkol. Sepi semute ngisor. Ngaleh nyamuk. Jajal nek iki ra ora? Ora, terusne ya to. Ibu bunga ingatiku Anteng to? Anteng wis ora nek Anteng. sing ditawakne kok. Ngenyekmu. ngenyek Jajal sing kono. nyanding bisa dadi Sing kok ketragal gitu. tamba Enggak, dibablasne katesnan sejati. lho Kodang ning kok so. karepe dhewe lah Godang. Tenan kok. Iya, iya. buka kibet mas tayuk to Tayuk, Oke, tayuk. tayuk Tumban nek. Sesarakan kalian seni tajuk Laras Harum. awan neng omah wis ora krasa
ning gawe pikirku komeng seret ireng tak sawat tambah manis tipe bunga yen lakon nyandek slirane bakal atiku kejiwang liyan yen si modern andudot ati kebranan remaja Gugu Kasporo. san saya gedra tak sanani senebikanku lute bedo aku ngelingan buku gawe biyen aku lereng ngejaga nebak tulisan warna apa tanda aku sayang jenenge kubot asmara biyen kae kanggo anggap tresna tanpa bantal tanpa kasa bata-bati katakan asmara kubuk kae nyimpen bakti wiwit biyen tumeka saiki kebak kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rina setetan sakjroning ati getaran luntur saya berarti aku kowe dadi garwa margolerit ning kubuk asmara Matur nuwun. matur suwe sami-sami Nggih, kala wau mboten wonten pamundutan ning alhamdulillah pun diaturke kali gending sak Nggih. cebloke ngoten nggih Mas Alkin nggih. Nggih, ngoten. Niki mbok menawi wonten melih. Mboten enten nggih. Enten. Ah, iki mumpung wis karek guring-gurinan dikek sing meriah, Met. Meriah. Lho, iki apa? Maksudnya lagu-lagu sing meriah, Meriah. ben sing ngantuk dadi semangat neh. Duet. Iya no. Ya. Karo sapa milih? Karo Siji. wedok. Lho, ya wedok ki wedok kabeh. Ayo sing pertama mau. Iki Indi, Mbak Indi. Karo Ana Dewi. Ah, Oh, kalih. Nggih. Ayo Mbak Ana. Loro ki tak pilihno. Dadi nek lagune engko dangdut, Ya. sing meriah, sing guri kono nggih mboten ngantuk. Sing kono yo lho kok wis entek. Pun ngantuk, Bu? Dereng. Yo. Dereng nggih, ampun sare. Engko dur press. Mengke tasih wonten door press-e jenengan tenggo mawon. Matur kalih Mas-e. Merah jambu Nggih. dijenglengke ya. Apa ya? Yo.
Dadi men ketok do mergawe. Duet ya, Mbak? Nggih. Nggih. Anu Mas, apa nutul apa kuwi? Dapat ta? Iya duet Mas, duet kali Mas Kemet. Oh, anu ketresnan sejati Mas. Ah. Duet. Ah, ya ta mbok wae dhewe. Kuwi kemeruh sih. Tak disiplin kok. Nggo Mas Yan. Oke. Sesarengan kalian ralas arom ya. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi
Nggih, saged lenggah riyin. Nggih. Nggih. Niki sampun Mas Solikin. Niki sing gadah damel nyuwun malih Neh. gending tayub Sri Rejeki mandepe 8. Oh nggih. Nggih. Iki Niki siji langsung. jalukan pamundutan kali sing Pamundutan. Kok kan nggih siji neh. Siji neh. Mboten. Iki masa tunggal sing kono kan. Aman. Tunggal melih. Aman Aman nggih. Sinten ingkang ngaturi menika? Mbak Wiwin. Oh Mbak Wiwin. Iya. Kok Mbak, ngriki malih. Kali- Jane ngerti nak ngono aja balik rono ning Lah kene. iya. Sing Sri mangan Rejeki. ya kene ya ta. Mandepe 8. Oh, ngoten. Nggih. Niki pamundutan saking Bapak Sumijan. Kalau wau Nggih. nyuwun Mbak Wiwin sing nembang. Nggih. Mengke gatosan terus bar Kok nak Pak bar. Sumijan iki penak kok niki ngersake napa to? Ah, Ngersake Sri Rejeki. Nggih. Aku nak pokoke nak Mbak Wiwin mbok diparingi napa mawon niku manut. Pak Sumijan niku kaya 8-8ne irama. Niki Sri Rejeki yo. 10-8 mawon nggih, Pak. Oh nggih, menika mboten apa-apa wong. Nggih. Lha iki lho sapa kok Pak nyawuri Sumijan apal aku. Karo Pak Sumijan masa 10-8. bateh ta? Enggak, nak bateh kak yo mesti buwo. Kok ya akhirnya yo ngono ae. Slendro mawon. J slendro mawon. 8ne irama ke, Mas. J. Arek slendro MC ora nak. Kanggo deh. Den praye
matur nuwun Mas Solikin dalu punika pun ditimbali mriki nderek nyengkuyung menika napa ingkang dados ajatipun Bapak Sumijan. Dalu punika alhamdulillah sukses matur sembah nuwun. Niki kula nyuwun pamit, kula mengke jam kalih badhe berangkat ning Timet nggih. Arab. Teng Arab nggih. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula kalih Cak Komet ngoten. Monggo dipun lajengaken menika. Cak Komet mboten paring dodonga. Pun. Kok pun tok. Nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok menawi wonten klenta-klentunipun kirangipun anggen paring panglipur. Nyuwun pangapunten mugi saged pinanggih malih. Amin, amin, amin. Mungkin urusane kalih niku nggih. Alah pun. Alah kok wis pun lunas pinginane. Wis to, Met. Wis ki nyaur utang kok awake dhewe. Lah engko piye? Engko tak golek-golekna ya. Nggih kula tak napa ngajuti lakon. Nggih, nggih. Dereke bentarane kok Nduk. Kandhane kang Sakar gadung lawan kembang menor kangesmu arum